sebab tebung grooming tu lu. Thank you.
sih gak apa-apa. Alah, udah nyengok minyong di jomo. Udah langsung melir ke. Mau lu tak capani, tak capani, lah pilih-pilih sama Mbak Ya, soalnya suka kan. Asyik bersyuk cengong ini, tekan ini sopo. Rasa makan dulu. Aku yang kaget. Lu capani, alah. Wong rumah mana prono karo ngeneng-ngeneng. Alah pedes banget. Pas ye, coba. Gimana apa sampe kek? Bonang tak bu. Aku bonang. Kalo jalan-jalan. Tandelan jalan-jalan apa? Kok ngono duwe Mbak Yu kok? Telah jalan-jalan si mau atas ya apa? Sing atas. Telah ya kan? Aku tawaran gak sampein. Mak, bayarannya piro orang ngerti sesore dewek angin bayarannya main tak gitu pijetan deh kan pijetan lo biang ade ya bu mau ayo saiki jam campur sari campur sari beres pokoknya gudang campur sari itu ayo mah itu rauman jare engko sarung. Jare engko sarung. Ku sarunge kakeane mesti ya. Sarunge Yaswati kok. Ini meneh. Ku kasih to sarunge kok pusing ngono ya, Kang. Mau macane ning metu. Ini metu ngene. Tukra. Sopo jenengan? Pak Ji. Yaswati. Pak Ji. Pak Ji Poli. Seri-seri I'm
tahu di sawang ora krasa nek jejogetan ki sing bener. Ngen boten rasane ngen pundi? Nek jejogetan ki sing becik. Kowe iki wis padha tuwa tuwa. Tumindakmu kowe iki kanggo conto, kanggo tulodo. Ora siji-siji kowe iki. Aja kulon iki. Ayo kleru kok. Klerune pengen pundi? Kleru. Bener saken lho. Tulung sari, Dimas. Tulung sari Mas. Mau deh, boleh nih mau, mbak dirinya mau, ini udah WA-an mau metu gue sepisar, tau kupat, ini mau kupat Mbak Jenengan menikah nari lu, Mbak Pak terus menikah ini, ini lenggang-lenggang sih. Oh, oke Mbak, kita ngolor nyaman ini, sekarang kok malam Beriki lah. Tiru ke ya, Kak? Iya, Kak. Jadi takut aku itu gak lenggahan, kok pernah lenggahan. Iki kok ya sing bener lho. Wong nyambut gawe kok ya ora ngrapi. Eh, lenggahane nang botolan kok. Ayo botolan ta. Sing apik kuwi ana teleke doro. Mumpun balekke balekke. Iki boten telek doro. Apa? Niki teleke kula. Eh, iki golek-golek sae wae. Cara teleke nang Jasmine. Ayo kan, ayo kan, kita nak cewek. Antara kan lah, ngertas jambat lah. Kata Abdi ni ku duga, ngertas badan tak? Neng mbak yo cedoroi, cilaki cilaki, balik balik. Kamu ini mbak mula siapa kak? Hei, kurang buat saya indah se, mana we? Hei, kandani kok. Jatuh. Ora ngerti iki gegeden tak goceki samargi gal. Sane bojomu kok rewangi. Eh, bojo gadungan kuwi to, Ro? Iki ya dene aku terus. Kan aku teniki kan direwangi kok. Rewangi aku kecet apa wis ta? Ya. Iki tak gawe sok. Thank you.
jan kok yo ning arep ngitung-ngitung ping golek-golek tanggale bae. Ping ora ono. Iki gak malah lakune. Kok ora yo. Golek terlalu ndoro. Ndoro sakjane iki Mas kok iso timbun rembang menika. Cambok karo cedhak kira nek arep dadi manten apa kowe kira kok iki nek alhamdulillah. Kok yen apa? Dewe sampean yo Mas. Ndoro. Satrio telu sekoi kraton Jenggolan.
orang mau nyesenir aku malah kesane nak Mas Panji yang sekonjeng kaya gini gak perlu ngatur aja pedungan yang dikolo semuanya disuat karo Nincon Tropiro. Oh nyampe tadi kok bukan kok kok kalah menikahnya sangking bener malah sing diaturi pegungan iki ora ming Candra Kirana boten namung suka ngerso dalem Kang Mas Prabu iki dalu ajeng ya entuk pegungan kan kurang ya asal ta niku ya ben atimu kuwi senenge wong kula niku jane nggih pun kepengin kok kepengin dipun kaupaken namung kemawon kok malah kanggo hal Candra ya aja kesusu urut terlalu bendis. Tadi saya kira Thank you.
iki jamu Sandra iki. Lah kok jamu kok dibuka isine apa? Kaya mesti Allah ngomong sak. Susu gak kaya ngono kan iki kudune ampek kaya ngono. Kok ya cek-cek kok ngene iki kaya ngono kok ora langsung rampung. Rewangi ya. Wah, Pak Api sing kupi. Ya padha iki asane dawa. Oh, ora dawa. Kok apik kuwi nggo nggo rong barang iki sak doa ibu sing resani iki. Sae sing niku ibu. Sami mawon kasih yo meng meng apik ta apik ning oke kene ngono. Oke, nah oke kono niku tandane mriku kok niku niku lho pun resani niku. Raine mawon kangge iku lho kangge mas-masan kabeh iku yo ra apa-apa iki mau sing pilih-pilih iku sik lak yo kowe ta. Jolak. Lah aku iso lak yo. Jolak. Iki ra piye sih iki lak yo sik lak. Lah anane sik lak yo wis seneng karo iki to. Selamat. Lah kan bolane bungkuse apik isine. Yo karo piye caramu? Iku niku bolak tekiso karo kagungane. Kakak nggih. Golek sing apa? Lah kok ijo lah. Iki aja. Iki lak sing milih iki lak yo kagunganku. Apik kuwi. Iki cocok. Iki kula kangge. Iku tak nanti. Sliramu iki nak kacang sing sampeyan tresnani karo karo aja. Adate nek kalau ora jenenge duwe kekarepan opo wae. Mesti sliramu bisa minangkan kula sak kane kalau asem ki atine kulo goleke luwih apik kagunganku iki jane wae katimbang sampune nangis rawel ibu iki apa sejolak kanjeng ibu nyuwun pangapunten kanjeng ibu mboten ajeng suami kang badal dawuhipun kanjeng ibu ain sekawit kala wau diajeng kalu ajeng ingkang mulih langkung rumiyin pramila menika sampun kagungan kula nun pangapunten kanjeng ibu. Iki lak men pujo golek to. Leres. Oh, lak wae kok dadi perkara meng ijolan rampung perkarane. Sing ijolan iki meng golek. Nek calonmu kang dinuka pati iki ya tetep dadi garwamu ora bakal direbut karo calon langsung. Rabine bae kok jalan nun pangapunten kanjeng ibu. Sonten iki iki kabehku sing nyuwun iki lho kene to kan kok kene to yo ibu iki lho kon sampe kok yo teh cilik nyelelan oh iki Chandra iki jan wae kok ra entuk timbang kadang iki nang iki kok kok iki iso mbok yo kan mbok iki kok orang sendiri aku memang ibu kuawan. Neng leh aku ngajak seliramu, ibu itu sendiri anakku dewi. Neng telepon kami, ibu itu sakit kaya mana gak wajar sih nak kami. Sopo. Aku tersakit ibu, itu satu sakit satu satu. Kalau kamu ambil boleh kok aku, ambil kalau aku ngerti. Yang senangnya langsung ngajak aku ibu kirim foto lahir. Nyata lu kan bisa hormati kalau aku. Bisa masuk bentuk aku waktu aku Nek pasang masuk saya gue ini bisa deh. Bisa
Wonten pilihan to kesemuanya ini. Benar. Asak sampuni pun wonten pilihan ini, kau tunggali pun saya, tunggali pun kamu. Iji. Iji. Menawi ingkang awon meniko, mboten dados renaning penggal. Lah ngaten tak? Iya iya benar. Kecuali sakit ini pun akan semua ini. Nomor yang gesang wonten ing jagat sesrawungan ini kok wonten sing jeneng solan jiwa.
Bebasan itu sandungu yang roto begitu si awang-awang buat denger sangkan para nipah takut menikah pepuntannya pun hati itu parang dalam tunjuk kawan tenang ing negari kadiri itu panglor nakon ketina namun putra pendiringan itu capuri pun kasih putra menawan badan nyupun ijon itu pantas sangat bangka kejalaran ibu nyupun nyupun nayo biasi rami monggo monggo caprap pokok wong itu asyik sampean dalam sama ngatur kan
njuk sak. Tindak sekelarung selalu. Ing perkawis menika mestinipun kula mboten badhe. Dipun mboten setunggalan setunggalipun. Sang Prabu kedah menggalakan putra ingkang taksih timur menika. Lah inggih to kan sepadan. Kelo kamar kula namung nyuwun golek Oh,
perkawis berkesan pun namun kasihan pun kesemuanya harus kontrol menawi wonten ing negari kedai ini menika nama kula menika Bejo Kemayangan Sinumurat Nakari kasunanipun Sang Prabu badhe bantu kami dhateng kuteng ing asma Jalur Kondro Kandeng Kondro kuno sampun punya saking negari Kediri panjenengan boten badhe cabar wonten kandhinipun Kinje Kang Mas wonten to Samangke kalong asem mriku minangka ijol. Garwane ku padhita. Satus garwane Kinu Kertapati kata lek ndi mboten. Kinu kudu seneng-seneng. Awonge jun ki ora atine. Ayo kopi ambak sakit. Ning menawi kedarung-kedarung lek nggih mboten badhe sae kedatosan iku. Lho aku nggih mantun. Lho aku ning Kraton Kediri kebak. Mendong lewangkan kebak idagat Kraton Kediri. Muka-muka itu ketika agar ia lupa jantung itu anggun yang sun cuma yang ratu yang projo ke diri ramah langgeng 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 saktun lo saat ini kau ngatun kenapa si nambi sama angke ngenam-ngenam penggali angke ini pun pada wonten kedalupan gitu kan mas tabu lereng kemawan terus ngingal-ngingal penggalih ini yang cun bakal munggah sanggar pelanggan rendahkan ngedem penggalih ini sama ke perpakawis jeda upanipun kalau hajeng kalian condro kalian Kinu Kertapati dibon penggalih kantong ngeten dong kan mas jadi selimak-selimak munggah sanggar pelanggan ini ngomong-ngomong ngomong-ngomong Ora bakal citra marang aku. Ing arep aku iso.
Tenane aku sakut di garwa kang Mas Prabu Lembu Amise mau lak bakal ngalak panuwasa ning Kediri bebarengan. Ya mergo aku lebetku to. Lah iya. Kok sak iki ngene. Kegandengan kang Mas Prabu iki penggali lagi Sungkoro. Kok menapa ya ora kersa nek saketan kuwatan aku. Kaiku piye? Aku kok kapake manut. Aku bakal anjung asmoro marang ya sisine channel jagat sak isine sak omahing bantong sak purbe angkos tak-takane sing dikarepke lak ning kuwi to awang uripmu arep opo jare wong lanang karo wong wadon wis padha seneng kuwi ya opo ning aku sakjane temane aku ya wis seneng karo kowe lha wis sak wong ora suwe ora dilateni kok wong ayu Thank you.
Poro sing yuswane oke wae iki. Cuma jerono ing dagat royo ta. Namung caket seperti kau. Oke, pilih-pilih berikut. Betul,
kakak sudah sukses saiki kondur ning kepatian, aku bakal kebarengan karo kalau aku mlebu ning panas-panas iki, Putri. Monggo, silakan.